Pelake yo iki mereka berdua wis rawuh. Monggo cublak suweng Mbak Mimin Apri duo sinden Klaten. Yo. Ho. Hai. Cublak suweng ngeteng Klaten membuka tunduk kudel pak boleh sapa guyu ngelih ake sir pandele kopo sir pandele kopo. Cublak suweng ngeteng Klaten membuka tunduk kudel pak boleh sapa guyu ngelih ake sir pandele kopo sir pandele kopo sir pandele kopo. Alhamdulillah. Assalamualaikum Mbak Apri. Waalaikumsalam Mbak Limbuk Mak Cangi. Syukur sehat nggih Mbak Apri. Sehat menika nggih pangestunipun. Bida saking Klaten jam pinten? Wow jam 09.00 saking Klaten. Syukur. Niki nggih lumayan rame jobipun. Ya alhamdulillah pangestu panjenengan. Nggih. Rame gek dalu menika sing kula anti-anti saged pinanggih Pak Yoyo kalih rencang-rencang Madangkara. Saya melih wonten pujaan hati kula ingkang rawuh. Sinten? Imam. Inggih, syukur. Lah kita kapan Jenengan tasih kemutan kalih kanca. Nggih, tasih ngoten, kok nggih pernah wonten cerita masa lalu kok nggih. Ngaten to? Nggih. Pripun crita napa? Nggih critane. Lapun ditungi ngeten nggih. Oh, nggih critane rumiyin. Nggih. Rekake niku rak nggih badhe saling kenal ngoten to. Nggih. Saling pun ajeng berpacu ngoten to. Niku rekake. program dari FKUB, kerukunan lho niku. Nggih. Saling kenal niku. Nggih. Lah kerukunan lho. Gandeng kula niku rak nggih dilindungi kalih FKUB lho. FKUB menika rak nggih melindungi untuk kekerasan anak lho nggih to. Nggih. Lah kula niku sire rak ajeng dianu Mas Imam. Tujune kula terus dilindungi FKUB. Mas Imam terus gelo. Kae lho Lek Mas Imam. Rumangsamu kok nyun sewu kareng ngrokno yoga rada melek sithik tok godho, yoga melek sithik tok godho. Aku lho paribasan MOU ku nek nderek Pak sing penting kula gelem nderek dalang sapa wae. Waton yoga-yoga ki aja ngantek nyinggung rasaku, aja ngantek ana sing demeni aku. Lah ngapa? Aku artis populer lho. Nek karirku hancur mergo aku konangan gendaan karo yoga apa ora? Pamorku hancur. Telek wonge suweke kok dadak tuweke kok dadak senengane. Ndek punok ya penyanyi Pak Yoyo ki ya ladang. Lah pripun? Bintang tamu duo sinden Mimin Apri. Rayo disampar sisan sugeng dalu Mbak Mimin Mbak Apri wis pindah. Sugeng dalu Mbak Apri sugeng dalu saking dalu jam. Lah aku kok kudu bintang tamu. Tak kira kowe niki wau dereng sekedar Mbak Apri jenengan mang mriko Mbak. Yo ngenteni. Dalang kondang dadak diajari lho. Ada maju mriki, ngono urung-urung wis mutung. Pisan rapindo. Kula nderek penyanyi sepene terakhir karo tengah tahun yang lalu ten Sawo ten Ponorogo. Pengen dibagekke. Napa kula ki maksudku nek ukuran cantik ya relatif. Kabisan kula ya ra kuciwani. Etutut ya madolke. Ewan dene penyanyi rek kalih kula nu babakan menapa. Kok sik to, Pak Yoyo. Wis menengo. Sik tak leganane. Nggih. Kula bagekke. Nasional mengakui panjenengan wakle-wakle kalian kula. Bintang tamu lho sugeng dalu Mbak Mbak Apri wis penak aman. Sugeng dalu Mbak Apri, sugeng dalu jam pinten. Aku dianggap batang ya. Kok sik tok urung wayahe sing sabar. Nggih, urung wayahe. Sampun kaping-kaping mboten amung dalu menika. Mboten amung dalu menika kaping-kaping lho. Nggih. Panjenengan mboten pirsa, men tak jelaske sisan. Kok sik tok. Bapak Dokter Andis Rajimen, Bapak Haji Rajimen ngaten. Pokoknya bintang tamu sebae emoh njaluke Mimin direwangi salat malam. Ketemune Mimin. Ketemune ora Mimin, Sukimin. Kok tekan mriki penyon kok. Kedap kula bagekke. Sajak tambuh ngaturaken sugeng rawuh dumateng ingkang winantu ing pakurmatan Mbak Apri sugeng rawuhipun Sugeng rawuh nggih, sugeng dalu Pak
iya. Nggih. Sami sehat nggih Mbak Apri nggih. Sehat Pak Yaya. Nggih, mugi-mugi tansah ginanjar kawilujengan lan Matur ugi barokah Pak panjenengan Yaya, nggih. Kerukunan umat beragama. Iya iya. Nggih. Wah. Iki kok ketok ya aku ki cacar air apa ora ngene iki. Piye? Oh, sing den pawakan begenggek iya ngono kok. Kok begenggek piye ta? Pak Yoyo piye bagus. Heeh. Ya paribasan dalang hebat ora mung paribasan dalang hebat. Ning aku ora gage-gage, ngono nganggo etika. Lah lenggah garwane lho, ngemong rasa. Lah kan padha wong wedok ngemong rasa. Sing wedok ki sapa? Aku karo Bu Kesi. Nek Bu Kesi genah lah kowe wong wedok kok nek nguyuh ngadeg. Nek ngisor telonan. Engko nek lungguh semampir. Iki lho, malah nyapu dalan. Tahu pirone iki lho ra nyapu dalan ta menika ra njenjit ta ngagem nyampe. Wong wedok nganggo nyampe ra yo nek. Wong wedok kok nek nguyuh ngadeg kok nek nguyuh lungguh kok lecet. Kuwi jenenge forum kerukunan umat beragama. Nek iki sing didelokke ora babakan nek guru ayo jagatan medsos ka wong ayu-ayu kabeh. Ini sing mumpuni. Lah ya toh ditintingi. Mumpuni ki ono kriteriane. Nika Pak, oh nika gur menang ayu tok. Apri mau apri kaya apa? Kaya trek rekote elek kok ngene. Lah Sukimen ki sapa? Lho, kira ngerti to? Piye? Aku carane SP, ning ndi SP. Obat. Jadi carane dengan polisi intel. Kintel. Oh, nembe ngertos nek jenengan bae kintel. Intel. Oh, intel to. Intel lah. Kowe ngerti ra? Boyolali iki paribasan rumah kedua kanggoku. Oh. Kowe ngerti to nek Boyolali zaman dhisik lho. Jane wilayah paribasan Musuk, Taman Sari ki kekurangan air. Heeh. Ning sekarang sudah dibangun embung-embung penampungan air Satemah Boyolali ora bakal kekurangan air. Kuwi nomor 1. Iya. Pembuatan KK, KTP dan surat menyurat gratis tanpa dipungut biaya. Boyolali. Ning ono kebijakan sing aku ora cocok. Apa? Sono Layu dadi kawasan hijau ki ra iku mangkal ra ya dadak pindah to. Berarti kebijakannya mesti plus minus ana untung rugine. Sebagian orang ra ya dadi malah. Mbak ya pindah ngarepe ning dhuwur kijing kono. Senengane. Saged sowan Bapak Dr. Andes Haji Rajimin matur sembah nuwun. Sembah nuwun Pak. Rencang-rencang panitia FKUB matur sembah nuwun. Timun Wungkuk Jaga Imbuh sak gaduk kula sak kamat kula sing penting kaya sing diandharke penyanipun Pak Dalang kala wau. Indonesia itu bukan merdeka ora mergo satu agama. Ora mung mergo saka Islam tok, ora mergo saka Hindu tok, ora mergo saka Kristen Katolik tok. Lan uga ora mergo saka wong Jawa tok, ora mergo saka wong Ambon tok, ora mergo saka wong Batak lan sak tapi keanekaragaman, paribasan apa heterogen masyarakat yang heterogen Indonesia itu sing beraneka aku sing gedhekke bangsa Indonesia tetep bakoh kukuh mula rukun agawe santosa crah agawe bubrah. Islam apik, Hindu apik, Kristen apik, Buddha apik, sing ora gelem nindakake ajaran agama. Lho, sing ora gelem nindakake pomon LDII, kae MTA, kae NU, sing ora nindakake sing ora gelem rukun, sing gawe cerah, gawe oknum-oknum sing pengen mempecah belah bangsane aku dhewe nganggo dalih agama. Cek tak pedho dhisik. Lah nggih. Iso muni ya kudu iso nglakoni. Nggih. Jenenge umat beragama yang baik harus melaksanakan ibadah sesuai dengan agamanya toh. Nggih, insyaallah. Jenengan agamane napa? Kula Islam. Lah lek Islam pertanyaannya, wingi salat tarawih sampean melu sope wong lanang apa wedok? Niki soal akidah lho iki, soal iki soal agama lho, aja main-main lho. Ning panggung iso dienggak-enggokke. Heeh. Nyun sewu nggih. Heeh. Seniman ya seniman akhlakul karimah dijogo. Lah nggih, kula takon. Jare wong beragama sing apik kudu ngibadah. Nggih to, leres to. Mongko salat sing apik iki selalu berjamaah. Jamaah. Pitakon kula jenengan melu golongane wong lanang apa wedok? Kula pas salat tarawih wingi, nggih to? Nggih. Ten sop kakung nek pas dum-duman jaburan klumpuk ngen wedok. Lah nek kan wis bar salat, wis nek aku ben ra bingung aku ning tengah-tengah kok lek. Ning nggon pas sekat kae. Nek sekat malah go indek-indek ora ngibadah kok le jenenge kok le. Pembangane bingung. Almarhum mbokku iki kan aliran kepercayaan Sabto Dharma. Heeh. Beliau itu nek napa Mbak? Simbok mbok kula aliran kepercayaan Sabto Dharma. Oh nggih. Simbok Suarki Simbok. Terus simbok engko nek subuh kae beliau ya beribadah sesuai keyakinannya. Ning mesti ngelingke
le tangise. Kok le? Anu nduk. Nduk anu nduk ngono ki. Le iki karo masku maksude. Telek le Sukimin. Anu nduk. Wong jane mboke wis bener lho kuwi mboke. Kok disalahne. Nduk tangise subose apa kewajibane perkara kok turu meneh ra apa-apa, penting kewajibanmu. Beliau itu non muslim, ibaratnya aliran kepercayaan. Ning tetep ngelingke. Ngelingke. Pengen dicepaki ruko. Yo sarung kok ruko. Jarendo. Intinya apapun agamamu, dimanapun kamu berpijak, rukun kuwi tetap kudu diutamakan. Pokoknya tetap bersatu dalam bingkai negara kesatuan Republik Indonesia. Salah satu ngeten Mbak Mimin Mbak Apri. Ini kok pengalaman kula pribadi. Mboten kok buka wirang utawa sejarah niku mboten. Ning kula aslinipun lak muslim. Nggih. Bu Kesi rumiyin menika non muslim Hindu. Nggih, akhiripun purun mlebet wonten Islam. Ning bapake, ibuke ngantos sepriki tasik Hindu. Nggih. Ning gumun kula Pak Ibuke Bu Kesi mara sepuh kula sangat toleransi. Angger kula sowan wonten dalemipun Tulungagung. Mak, Pak, assalamualaikum. Mriko nggih jawab, "Ya Le," ngoten niku. Mboten Ning lak ngurmati nggih, ngurmati kan bahasane dhewe-dhewe ngoten niku. Nggih. Ngapunten nggih Bu Kesi. Dalu niki kula kirang perfeksionis. Ngelengok. Nek masalah muka kula lidangan pun maksimal pun totalitas niki nggih to. Anu cara sanggul nggih pun demes. Mung nyun sewu kebayak kula kecendaan nggih. Nek sing ra ngerti ra ndarani pamer gelang to wong sing ra ngerti lho Mas. Kecendaan banget. Nek sing wong sing ra ngerti sing wong iri dengki ra ndarani padahal niki mergo kecendak. Sing wong ra seneng iki Aku yo gumun lho ngerti glora. Gelang awet corona ngantek sak ini kok jek awet ra kadol ya. Menengo jenenge Sopi kok pati. Tukang kecendaan sing ra ngerti wong sing ora seneng sing kok iri sing pikirane jahil metakil dengki srei mesti darani sampeyan pamer gelang ngono ki lek jaman saiki malah kleru lho Mbak Mimi. Liripun. Padha karo jenengan iki ngundang kejahatan. Nuwun sewu. Niki piyainipun kathah. Racake pancen piyai sae. Ning ada satu orang oknum sing nyatane nggih oknum niki bakal jahat kalian jenengan. Terjadi banyak di layang kabar di televisi Piyai Putri neng apa kuwi pasar ngagem apa mas-masan nggawe kalung digelandang jambret nganti tiba nganti dadilan pati. Nun sewu. Ngoten iki ngati-ati. Zaman saiki pamer perhiasan. Ngeten iki berarti nggih mancing nggih. Mancing niku. Ning nek umpama aku pribadi kula ya artis kondang populer bondo kula ya wis akeh Mas Picih Rajaprana ya turah-turah. Umpama kalung iki sing ketelisut ngono aku ora apa-apa dijambret. Sing penting kudu kehormatanku kok. Kehormatan kok dikrawuk. Sampai kehormatanku rak ya apa. Kehormatan nek paribasan iki ketelisut paribasan upama tok silang. Kowe ora ngilu karo githokmu ngono kehormatanmu dapure kaya super tetra ngono. Lah obat korek. Nek kalung ngono paribasan digadekke upama ra iso nebus sesuk tuku meneh. Nek kehormatan lek mulihke pripun lah ya. Pokoknya sesuk pokok men sesuk aku nek panitia ndawuhi riderku ora neka-neka. Riderku ora njaluk dijemput Alphard ora njaluk tempat hotel. Yang penting ada 2 panitia sing antar jemput. Teras rono ki arah ngendi nduk? Arah Nepen. Lho ki rak ya rada ana bulak sithik to. Lah nek dian nganti aku lho, diawenge wong rene dibusuk kene Tegalan lho. Ya kuwi sing mbok ajab to. Oh lah iya. Sing ngakeke panglipun. Mbak Mimin menika sowan Boyolali menika kados rumah kedua. Ngaten. Rumiyin saderengipun dados pesinden. Mbak Mimin menika berawal dari pengamen. Ngamenipun wonten Pengging. Nggih. Unggul Pengging. Lajeng pindah wonten soto Mbok Giem ngajeng SD Mbanaran. Ngajeng SD anu pirang tahun kali? Kali 5 tahun 2009 sampai 2014. Oh. Mboten kula pengen ngerti penasaran. Sampeyan ketika ngamen niku lagune napa? Adi praktekke mawon. Ya. Piye ta, Lek? Maksudnya aku cerita ki flashback ki paribasan nek orang hidup ki berproses kristalisasi keringat lho ora kon praktekken ra ya aku malu. Ya ora apa-apa. Flashback ben eling jaman kowe nyambut gawe ning Bang Jo. April lambene elek. Novel aja nglatke rene. Ngalah. Ngerti ya dhisik. Gak aku konsentrasi mbok. Ranah pribadi ki ora digoneng panggung ngono lho. Waduh. Lho kowe lho jajar nopali lho. Kaya nopalan ngeterke priksa mbahne kakung. Piye lagune apa mbiyen pas? Lagune pas ngamen. Iya deh. Ya ngangge melet-melet ngono kuwi. Nggih mboten, itu kalem to. Oh iya.
Doel sukanya doel nempel maunya nempel cowok zaman sekarang memang susah dipercaya lihat kening licin lihat body mulus tahan lagu kuwi ana pituture. Pituture apa? Saiki harta, tahta dan ani-ani kuwi marake ganggu. Harga tahta wanita. Lah wanita salah satunya ani-ani pelakor ki mulo lihat kening licin, lihat bodi mulus tak tahan. Setan iblis ki nggodhos dalane werna-werna. Nggih. Mboten jenengan pengalaman sing terburuk yang pernah terjadi. Setiap orang kan mempunyai pengalaman masing-masing. Mesti duwe pengalaman pahit, kula ya duwe. Yang jenengan ketika ngamen ini pengalaman yang pahit napa? Pengalaman tau dirombong kae lho, Lek. Nek dirombong kae dibayar duit palsu ngono. Aku ngamuk, Mas, piye to wis dosa kok dibayar duit palsu aku ngono. Zaman aku masa jahiliyah, masa kebodohan ya. Ya ora apa-apa tak critakake wong arep moyo ya wis ben ngono gitu. Lah wong kok ya wedok palsu aku jenenge. Ya wis bener. Lah ya kono ya ngono. Was gobyos dosa ora entuk duit. Pengalaman terburukmu apa? Lah ya kuwi mah wis dibayar duit palsu kok. Nek mboten nate amit sewu dipun garuk Satpol PP niku mboten nate nggih. Nek digaruk karena gelut nate. Sama kan gelut. Lah kula kan membela harga diri saya toh ceritane. Lah terus ditarik tapi ternyata cuman salah miskomunikasi aja. Oh. Nduk sesuk aja metu bengi ya wong wedok iki godane akeh. Oh nggih. Nggih. Mboten dituding-tuding disalahke ngoten mboten. Tapi diarahkan. Masuke nanti piring tindak pidana ringan. Wah. Jadi diarahkan kalian dinas sosial. Nggih. Terus kula diparingi redono kawan yuta. Nggih. Jaman semoten kula nggih tumbas mendo, tumbas wedhus niku dadi ngrembaka, mula kondang mimin blantik wedhus niku mergo kula entuk bantuan saking dinas sosial niku. Oh. Lah wedhuse riyen pas nyicil pertama iki lanang apa wedok? Ya kaya diregani. Maksudnya ngene lho, Nduk, ilmu sing dipethik kuwi hidup itu berproses, ora ujug-ujug ongkang-ongkang lumbi krasa gumelan nanging berproses saka cilik ngono lho. Lah sapa ta sing ngerti saiki aku dadi artis kondang kaunang-unang sapa sing ngerti lho. Lah wedhusmu kae rak gembreke rak kaya wong wedok ta. Ndek. Nggih kalih guyon kalih panglipur ya, Mbak. Inggih. Sak menika panjenengan berdua ingkang trep kangge event ingkang dipun selenggaraken kalian FKUB nggih kinten-kinten napa magepokan kalian kerukunan. Nggih. Monggo. Katresnan saged wong kerukunan niku lak jembar tebane to. Nggih. Wiwit saking skala kecil saking keluarga, rukun karo anak bojo keluarga, karo tangga lan sak piturute. Nggih, leres. Pinom jangan ngedrop, Nduk, santai aja. Ngedrop karo sapa? Kali kula kok ngedrop lan ngoplok, santai engko tak mong to ning sadar. Ngerti pasuryanku kok ngedrop. Kalah ayu ya. Lah ya ayu kowe ning kadang kan ngono ki mental membawa. Dadi ayu wis semangat tekan panggung ana bintang tamu kondang terus kowe ngedrop ngene ya iso to. Pino ki gumun. Napa? Bintang tamu kok kisut ngono. Iki ora sing glodoki. Engko nek wayahe apik rak ya apik. Nek kok 3 tahun ora apik-apik. Nggih. Menika rak nyarengi hari Paskah nggih. Nggih, ugi mengucapkan selamat hari Paskah bagi yang menjalankan merayakan hari Paskah. Toleransi tetap ya, Le. Enak. Iki diaturke napa? Tembang kangen nggih nambani kangenipun panjenengan berdua sing nyatane rumah kedua jarene wonten Boyolali mriki. Nggih. Pun bawani riyen. Bawanipun pangkur mawon nggih. Oh nggih. Apa lho ra disebut ra ono rekoso aku meneh. Lah kita ya bener kita saling melengkapi nek salah kebablasan nak ya rekoso aku to. Aku saya tua pengine menep mung srawung terbebani dengan apa? Telek. Kangen ku tanpa bar suntike suarane apik kaya ngono bar aku bar preksa lho aku bar disuntik malah rusak awakku aku apa jenenge semangatku ki terpacu lho Le. Oh ya ana pengaruh. Mergane apa? Mergane nek kumis tipis.
Ngono kuwi ya masake iso motivasi ya iso, marake nglokro ya iso, gumantung awake dhewe. Nyawang wis mengkorok. Donya kan digelar to, Nduk. Wong bagus to wong ayu ki nggo nyemangati ya iso ning dadi panggoda ya iso, dadi njlomprongke ya iso. Bondo ki dienggo dana driyah ya iso, dienggo paribasan, dienggo angkara murka, dienggo ngeslot ya iso. Lho gumantung cara lho. Iya bener. Hotel ki nggo istirahat ya iso, dienggo mesum ya iso, gumantung gumantung okurnya, jadi jangan menyalahkan tempatnya. Oh iya. Kulino aja. Mong sliramu kan dadi telenging ati. Gandeng iki ngambah laras dhuwur sumelangkul lek nganti Mbak Apri ora kuat, men dipun bantu kalian gurunipun. Dasare bar loro mesti suarane sing laras dhuwur ra tekan. Iya. Niki nanggung laras dhuwur ra tekan, cendhek ngagor-agori. Gumun Rene pilihane iku. Lah nggih, lar ngomong lah. Nggih, mila jenengan sing nutupi. Niki gur menang rai karo awak permaan kok, nek ra dipermak awake raine ra madol. Besok ketok ele munggah swarga gur gelunganmu kok le. Lambene nek omong jan. Nyepelek. Ayo. Nonano. Ayo Mbak Mimin. Tininganipun kan. Rada budet wis tuwa. Apa ada sinden wos. Timarke tenan lho. Bu Kesi nyun pangapunten disinaosa penjenengan dosa ning rak mboten nyun sewu wis ora gampang melih nek kula mumpuni to Bu pun mboten kaget melih to lho Bu Kesi. Waslah sanggonku nunggu. Kalau men jika muntah piye? Apa larase iki munggah sak wilah ya Mas? Munggahane. Heeh. Tok gawe barang iki mau. Gulu menjingmu le pindah ning cengel iki mau. Waslah sanggonku Hau. Iki wong bawa kok kaya wong lelaku ngono lho. Kok lelaku? Mbok sing santai ngono lho. Apa ya rapeke karo Mas Santoso ya? Pak Lurah. Lah ya Pak Lurah teras. Nggih. Wuslah. Semene apa ya? Ya ora apa-apa. Wuslah wasanggonku nunggu sliramu. Waduh, nafasnya landung kok. Nek napas cekak mesti do medhot-medhot. Sliramu amung leledo. Lek nyuara lanang nyapa kok sikile sing tengen nek dijokne nyapa? Jerimpet-jerimpeti nek. Oh alah, biasa nyuara lanang malah kaya Pak Juwair kok. Pak Juwair ya becik hebat. Sesuk ade melu Pak Juwair lho. Iya. Sesuk bengi melu Pak Juwair lho, Be. Jane pelek. Aku ora melu-melu aku. Ngelingana rikala tinake pungker sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing batin. Kondange lak Mbak Mimin niku gurune Mbak Apri merga luwih senior. Gandeng panjenengan kekalih wae lek sampun nembang gantian. Sing biji ampun jenengan ning sing dadi juri niku penonton. Nuwun sewu dumateng sedaya para lenggah. Mbak Mimin kalih Mbak Apri kala wau swantenipun sae sinten? Mbak Apri? Lah kowe nggawa dolok kok tak ngono kok. Penonton ki tak bayar kabeh. Tak bayar kabeh aku sinden anu merwira kok. Lah kula dhek tak nggo apa ora tak diahke iki lho. Waduh, nggo apa? Lho ngono.
sebaik-baik manusia yang bermanfaat buat orang lain. Nek aku wis cukup saya ketemu dijak juta tak nggo apa nek rasa 900 tak sumbangke. Paribasa digembor ra mendosol atau dibuang ra kemerusak. Kae mbok sumbangke apa mbok nggo ngangsur Le? Sebagian. Apri bosok. Ya sebagian nggo ngangsur, sebagian dienggo sangu urip, sebagian didono driyahke dadi wis ana planning. Lah wis jare wis sugih kenapa sing diutang jenengan kok sing ngangsur barang? Utang iku nggo penyemangat. Oh, rekasane wong ditanggung jawab ngene iki. Sing penting nyaur. Mula nek ana wong meninggal nika. Nggih. Wong meninggal kae anu ingkang tasih sambetan kalian keluar utang piutang saged sambetan kalian keluarga. Mergo siksa kubur sing medeni kuwi siji siksane wong utang ngantek mati ora nyaur. Nomor loro siksane wong nguyuh ora resiki mung dikupat kapit ki. Mula kuwi dikupat kapit. Lah, iya nggih. Ya nak saiki nak. Monggo tembang kangen dipun aturaken duo sinden dari Klaten Mbak Mimin dan Apri. Ya Allah Pri, ya Allah. Aduh, cakepane piye? Payah wengi udan grime sawes-wes. Empung ah. Monggo rencang-rencang madangkar. Saatase tembang kangen ora tekan gone. Monggo, yuk tetes. Apa lali apa pancen wis ra ngerti sakjarane aku mung tansah setya ngenteni balini indah manis sing sembuh lewat tembang kangen iki wujud katresnan. Ngenteni balini indah manis sing sembuh lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. Nadyanto kula niki sering ketemu kali Mbak Apri ning tetep nggumun. Pripun? Jenengan len joget luwese aduh luar biasa. Sembah nuwun Pak Yaya. Serono Pak, serono. Mboten niki endah niki Edi niki Penny. Lho, endah nolek dadi kendange karo apa jenenge polahe awak ki kudu pas ngono lho. Nek wong dikarep ya ora kurangi palembono, nek ra seneng ya ora kurangi panacat. Lah kok malah kowe Lah kuwi ngaturake witing klapa sak lugune kok ya temenanan kok ya. Piye kakung nek ngalembono. Kowe iki aja bangga. Ngono ki malah tak onceki. Nek sing wong nalar sing wong lantip, sing wong sempat ki dionceki. Lah dialem kok malah bungai bangga. Ngono ki ndek pamrih, ora mudeng.
kulite iki jek enom angel dionceki. Iki kok maksudnya ngendikane beliau ki iso ditintingi dionceki diunggah udun kok aja ditelan mentah. Ora nalar pengalaman hidupmu Mas. Lah nek kowe sing dingonokke coba Mbak Mimin ki kok goyangane apik ngono piye? Lah rungono selama hidupku rungono wong alim aku ki. Selama hidup lho rungono wong alim aku ayu ngono ki rungono. Mboten niki wae ingkang kula lemlak nembe Mbak Apri menawi Mbak Mimin waduh luar biasa. Jenengan niku egolanipun namung sederhana, alus, tidak perlu banyak gerak ning nyatanipun saged memukau para jim setan priprayangan. Sepenting aku ora masalah goyange sing hebok, sepenting aku sex appeal ya. Sex appeal ya apa? Body language ki lho, kecil-kecil tapi lho wah, kae kok lah. Lho. Dadi orang melihat ki wis imajinasine tekan ngendi-endi ngono lho. Lah kowe sex appeal kok susumu daya ngulon ki kok. Sex appeal kok susu daya ngulon. Keprok dhewe lho. Nggih. Mbak Mimin Mbak Apri ngeten. Nggih. Menika wau wonten dawuh saking panitia mliginipun Pak Lurah. Pak Lurah Pak Joko nggih. Menika wonten Ananda Eko Marsono. Ananda Eko Marsono. Nggih, menika nuwun sewu tunanetra ning nggih. Nggadahi swanten ingkang sae. Nggih. Lan kala mangsa ugi kepareng dakwah utawi pengaosan. Oh, nggih, monggo pengajian lho, Le. Mas. Nggih. Dipun caosi kesempatan. Nggih, supados minggah wonten pepanggungan. Monggo Mas Eko. Ayo, Dek Eko. Nggih, katuran minggah mriki, nggih. Singkir kisik, Nak. Nggih. Diaturake. Duduk. Neneng. Monggo Ananda Eko Marsono mriki. Assalamualaikum Mas Eko. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Cahyo. Wah nggih, sampun ngertos kalian kula Mas. Kula subscriber Kuntadi channel kok Pak. Waduh, sembah nuwun. Sering mantau teng YouTube. Nggih, sering. Nggih. Nek dalu sering. Jenengan yo ngefan karo aku ora ya, Mas. Jenengan sinten to Pak De? Aduh. Suwantene putri kok suwantene putri nek dene ya wanodya tok penyambung kok Lah yo. kula wau krungu-krungu kok jarene sukiwen blantek wedhus Oh alah. Nggih, matur sembah nuwun penyiar tresna budaya. Nggih menginen mbe ajar kok. Mboten napa-napa. Dek Eko pidalem saking pundi? Kula saking cerak mriki mawon. Pundi? Saking Doplang. Oh, Doplang. Doplang ki Lor Janti. Nggih. Apal Mbak Apri ya. Pripun? Jenengan kok apal? Apal no. Tapi dibribek wong mriku riyen. Mriku kampung lele. Apri ki anggere Pak Apri ki lare semen ngendi jebolane di pacar tukang son, di pacar pengendang jaipong, di pacar ndi ternyata kok campur sari ki ndi melu, di pacar penggerong. Nah, iki aja pemenang karo Unik iki ya dadi pacare lho dhisik. Lah sekarang karo Unik galake. Dek Eko badhe ngatur. Pengedan badhe ngatur kenapa? Napa nggih? Lagu Pepeling mawon. Oh, pepeling. Oh nggih, menawi ngoten Bapak. malah trep menika wonten ingkang kepareng ngersakaken. Sekedhap nggih Mas Iko kula waosipun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula bala dhewe Eyang Kakung Mbah Umar katur kidalang ing pakliran menawi dipun keparengaken wekdal sakmenika ing limbukan nyuwun pepeling Slendra Sanga. Nggih. Kalian
lagu utawi tembang titipane anak putu pelok barang. Nggih. Menawi ngangge bawa wonten piyantun ingkang mbawon nggih ngestakaken dawuh matur sembah nuwun. Menika ngersakaken pepiling trep menawi ngaten Mas Eko Marsono. Mas Eko. Bawa ya Dik Eko. Nggih, bawa ngidul karo bojone. Walah ndahagel lho senengane. Bawa ki yo lah. Rukun Islam kang lima puniki taslim biar jawab delok-deloke wiwitane. Niku sesi deman niku. Oh, iki mudeng kok. Berarti jenengan sok sesi deman soal berarti jenengan. Mboten kula tok gur tumbas. Malah katindakno mring para sesama aja padha ditinggalke rukun lima pun niku syahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna. Para lenggah nyuwun tepuk tangan kagem Mas Eko Marsono luar biasa. Luar biasa. Sangat. Sak tembangipun? Nggih. Oh nggih. Mangke sesarengan kalian Mbak Mimin kalian Mbak Apri lan ugi Sinden Madangkara. Monggo dipun aturaken pepiling karya Abdi Solo Ki Anom Surata. Mugi tansah ginanjar seger waras lan ugi barokah panjang yuswa. Amin. Monggo dados. Dawuhe pangeran salat ati cakae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah luwih sampurna yen berjamaah salat sayekti ngadohke tindak mungkar maghrib lan isya
jangkepe rayogane ditambah salat sunahe sesembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng esuk muga suwarga dielingke yen wansine padha nindakake atan wis kumandhang ayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat ati saka ing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah luwih sampurna yen berjamaah subuh zuhur lan asar salat sayekti ngadohke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sesembrono iku perintah agama kelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah suwarga matur suwun kula ingkang ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami Mas Eko luar biasa sami-sami nggih napa melih ngaturke napa badhe ngaturke pangandikan napa Dik Eko Badhe paring pangandikan. paring pangandikan napa pun mboten sah Oh, ngomongaken sampun sampun matur suwun sampun dipun keparengaken derek sinau menika matur suwun sami-sami sembah nuwun jenengan suwantene kados Ki Gandawartaya mawon matur nuwun nggih Mbak nuwun nggih Mas Eko nggih sami-sami terima kasih Dik Eko sami-sami Mbak Pri nggih Lek dianu Lek dikanthi Lek nggih Piyaine alus sopan ya ampun. nggih teh Mbak Mimin lek gemati Lek kowe iki kan mau dipakde-pakde iki ya ora kudu nyangoni kowe iki Mbok sing perwira. Sekedap Mas Eko sekedap. Mas Eko sekedap. Bungah menika. Nika ajeng dipun paringi Mbak Mimin ini Piyai Blobo biasane minimal nggih gang 100 ngoten niku. Nggih. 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 Mriki-mriki kula tambahi enak penonton kerasane dalange cedhel ora nyangoni. Aku mrekipek aku ngene. Tampakno tampakno men di anu Oh, siji ya. dicaoske. Kok 1000. Pak Yoyo Pak Waduh, ora. 1000. Men ra munggah mudhe tampakno terus dicaoske Dik. Iki nek rambu rangkung kok. Ah, lho, Bu Keti Pak Yoyo mesti diwilung-wilung senengane kok. Lah pambene. Lah kok omonganku ra lidok to tenan iki. Menika dipun tambahi saking Pak Cahyo Kuntadi. Nggih. Matur suwun Pak Cahyo, matur suwun mugi-mugi berkah barokah. Nggih. Mas mangdongakne kula sehat panjang umur Mas Eko nggih. Nggih, sembah nuwun luar biasa. Deh. Gek ngoten niku gek Mbak Mimi nyangoni, Pak Dalang nyangoni, Pak Lurah ki gek ya nyangoni ra ya.
mriko. Sampeyan aja nyerempet-nyerempet, Pak Lurah iki seksi sibuk ning kene apa-apa biayai. Lha biayai. kok ditenggani teng transit tak Pak Lurah le jagongi aku wis sak ngono. Jan aku. Le foto ra mung pisan pindho lho Pak Lurah iki ping ngantek ping sejinah ae ono. Pak Joko niku. Nggih. Nek lak mesti profesional rampung beres. Rampung beres pun kula nggih ngangsur sasi wingi. Menika kangge perwakilan para kadang kepala desa. Nggih. Menika wonten Pak Santoso, Pak Kepala Desa Teras. Nggih, nggih. Katuran minggah panggung ya, Lek. Nggih, siap. Monggo Mas Santoso klinane nek aku ngaturi Mas ngene ngantek dadi lurah bareng ya keteltuh Mas lho aku. Mas Santoso mboten ngira-ngira hormat monggo Kang Mas. Monggo Mas Santoso. Monggo mriki kula entosi penontone wis ngenteni Mas Santoso ngaturan mriki Mas Santoso nggih piyayine lho Jat Mika nggih nek Mas Santoso ki ngancani awake dhewe ketok ya malah mung senep ya digoleki sing asli to Pri Mas Santoso dikancani nduk pinong apa nduk bir gita ngono nek dhewe malah aku pekewuh dhewe to Pak Santoso ki wis kulino nek karo wong ae sadurunge menjabat menjadi kepala desa rak nggih Pranoto Coro ya MC campur sari ya madeg campur sari lah ya lah nek aku seduluran nek Mas Santoso terus nyaman karo aku rak ya aku malah telek men lho nyaman iku nyaman berkomunikasi nyaman le komunikasi ngono lho katane nyengkuyung ya Mbak Mimin ki ya tenan kok prigen mugen tegen gelem niku wong atas kala wingi kula tangkati kalih Apri sipun anu nuwun sewu Mbak Apri anu Mbak Mimin nek sesuk ya isah sowan to tager lho saiki ora live TikTok aku yo ngono live TikTok nggih saplake bar meskram niku rada rasa-rasen operasi mium niku aduh gak terkeragilan kan mboten saged sowan to niku izin nggih matur nuwun Mas Cahya nggih nika penontonipun nggih luar biasa pancen estu kok wilayah mriki niku sayuk rukun alhamdulillah kados ketikane panjenengan iki kegiatan menika dipun sengkuyung kalian RT Kuweni nggih Piporjo Tukangan RT Karanganyar sebelah niki RT Karanganyar sedaya nyengkuyung nggih nek sowan wonten kuweni niku kados napa mboten sanes Kyai sanes lho zaman Bayu musik Mas Supri Swergi lho nggih niku asli Kyai Kuweni nah ngaturaken bawa Pak Santoso Pak Lurah nggih sak gatuk-gatuk kalah karo Mas Eko mau dan perlu malah duet mawon ning kalih Mbak Mimin Apri lak pun kulino nggih duet mawon niki ngicipi niki anak-anak niki monggo nggih jadi Kang seumuran nih kali Mbak Tuti kali Mbak Winong Mbak Winong ayo nang ngene santai Winong Pak Lurah lho nong ya kudu hormat panjenengane kepala desa ya MC budayawan seniman wah komplit ngapunten lho Mas Santoso dek nalika penyen isih ngasto MC aku kan jarang melu beliau rung itu karo Pak Ni cacah to dhisik enak menyat lho Pak Ni cacah ki ya wujud menungso nggih tunggak jati nggih pokoknya zaman campur sari ini Pak Santoso nek nderek Pak Santoso ki pakaian kudu rapi guyon ra oleh lekor ra oleh lho nuwun jenenge nuwun sewu isih pan mapan kok nek dagelan nuwun sewu nggih nggih nuwun sewu rada miring-miring ra apa-apa ning nek penyanyi MC iki yo nggih kudu mlaku sak lah niki kinten-kinten Winong niki masuk mboten mlebet campur sari oh masuk mengke kula nyun nomere aduh nggih dapat campur sari lho maksud esuk nek nuwun sewu warga ki mbutuhke penyanyi niku tak jobke ngono lho nomor kula tak dipun save to Mas tesih nek jenengan iki Mbak Mimin nggih kersane Gumyak napa Lintang Asmara mawon. Ah nggih, kersane Santoso. Ajeng bawa engko nek kontes kula nggih peke karo Mas Taslim nek bawa niku wis kena. Kena kalah kok iki. Nggih, kalah sumunar nggih. Lintang Asmara Pak Santoso melawan Winong Nawangse. Yuk.
ratri mong eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Lasmi selalu warga Kweni Randusari yang pantoro ratri mong eling manis ing ati setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Lasmi Lepatipun pangapunten Mas Yaya. Nggih, monggo pun lajengaken. Sembah nuwun Pak Lurah, Pak Joko ngaturaken panuwuning tanpa upami. Nggih, Pak Santoso. Pak Santoso nggih, nggih. Nggih, sembah nuwun. Nah, saya ganti niki nggih genduk Birgita. Ya, iki. Birgita.
gandeng zaman sakmangke niki lagi tren zaman jadul. Nah, iki ngaturake tembang-tembang ingkang radi jadul. Salah satunya adalah Tambaban. Oh, Tambaban. Ugi ngaturaken panuwun dumateng para kadang-kadang penggemar wayang saking Wayang Mania Community WMC ing sampun kempal manunggal wonten ing kuweni mriki sembah nuwun. Siapapun dalangnya yang penting pangmunya. Wayangnya nggih. Makasih, nggih. Iki lho bir kita ki sing gayeng regeng karo deterjen gitu. Lah iya saiki tambah ayu. Ora apa-apa nok ngono dadi motivasi. Pripun, Kak? Semakin di atas itu pancen angin saya gede. Selalu dibanding-bandingkan dengan yang lain enggak apa sing penting semangat ora nyalai wis bismillah ya nok. Kaya aku kasing do serik disantet nyatane Gusti Allah saya berkendak kun payakun dadi lan sehat. Kowe nyantet kowe njabrak apa? Jenengku mumbul menjilo terus do serik to. Demite iki kowe kok mah. Wetengku isine lading, gorok, silet ngono kuwi kok. Lho kowe ngerti ra lho. Wetenge isine lading, gunting, silet, lho mlondoke gur separo. Tayane silet. Tayane silet. Yo, diaturake tambal ban. Yo. Monggo bersama Madangkara. Yuk, kecos. Yo, bertiga joget. Spesial buat Ayang Piko. FKUB Kaya Selalu.
Terima kasih Mbak Birgita Ayu made in saking kota Tahu Kediri. Saking Kediri. Nggih, Lembang semangat. Lulut. Iko. Majedar. Story ini angganu fitness wong loro. Lho kesehatan ki penting mergo sinden lah gaweane iki lenggah terus. Bar fitness terus mangan mie ayam ngono lho kok. Bar fitness yo mangan mie ayam apa-apa. Kok do pikirane mbok do Bar fitness kok mangan mie ayam. Saoto. Karo gideh. Mbak Mimin. Nggih. Mbak Pri napa ta sebabe kok ngaturaken tembang-tembang kaya jadul napa mawon diaturake untuk membuktikan bahwa gamelan Indonesia itu pancen sangat fleksibel, sangat luas, sangat luar biasa. Buktinipun napa nggih nggarap napa kemawon saged. Saged. Niku. Dangdut dilebokke gamelan ya masuk. Masuk. Roncong ya masuk, apa-apa masuk. Luar biasa endahe gamelan ki nggon kuwi lho, Le. Nggih, mila saking menika gandeng menika ingkang dipun kersakaken lampanipun radi panjang Mbak Mimin Mbak Apri.